Kertosono. Mbah Kertosono. Nggih. Ora cedak-cedak aku. Mboten mawon. Niki rak omah niki ajeng didandosi, kersane sae. Niki Ketenangan Gus niki. nggih. Kersane mboten keganggu pripun? Aku sing wis paling suwi niki ojo ganggu. Mboten namung ajeng dandani omah niki kersane sae, mengke jenengan nggih saged manggon teng mriki sae. Ora iso. Ora iso. Sagete kepripun? Wong dulu. Mesake to, Mbak. Putu-putune mesake, padha-padha makhluk manggen. Nggih. Nggih, kersane manggon. Nggih. Nggih. Mboten. Pun ngoten mawon. Kersane sing nyambut damel teng mriki nggih. Ayem tentrem sing manggen nggih ayem tentrem, jenengan nggih ayem tentrem. Nggih. Pripun iku sarane? Aku pokoke niki. Nggih teng mriki. Ono wong pokoke tak. Nggih ampun ngoten to Mbah mesake niki ajeng didandosi kersane sae. Nggih mengke jenengan kula damelke sing luwih sae. Niki omah didadekke apik. Jenengan mengke kula damelke sing luwih apik. Nggih. Nggih. Panas mulu. Ya nggih. Nggih, ngaten mawon nggih. Aku mau niki no. Ambo kurang. Mboten ndak kula namung niki mengko ajeng mantuk. Nggih. Lunga teng pundi? Teng pundi nang ngomong? Teng pundi? Kerso jenenge. Lah pinten kancane jenengan? Oke. Mengke kula damelke nggih. Nggih. Jenengan purun? Manut lho. Nggih. Nek jenengan mboten cedak-cedak. Nggih. Napa meleh? Wis manut jenengan. Nggih. Pun wonten mboten liyane? Serono. Aku sarapan. Nggih, nggo derek yo fotoke yo.